Enggak usah. Yang penting Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Untuk semua sahabat santri dimanapun berada, alhamdulillah malam hari ini tepat jam 12 malam sang santri berada di sebuah kandang ayam. Di sini banyak kejanggalan yang kadang mati apalah, nggak tahu, walau alam. Nanti biar beliau yang punya kandang biar bercerita mungkin ada kejadian apa yang ada di sini. Langsung saja, ngomong belum larut malam, monggo Pak. Rumi ini ceritanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak siapa? Supangat. Bapak Supangat, monggo Pak, sampai cerita kejadian apa yang ada di tempat sini. Ini rumiyin ceritanya yang sepuh niku. Cak deritnya ceritanya yang tunggal. Tapi wonten mbah buyut ingkang sami mboten remen. Terus disukani syarat berupa toya napa-napa ngaten rumiyin niku. Nggih. Nah, mila nika kepengin mangertos dispunci sak leresipun. Pernah mboten Mbah kejadian apa sing janggal teng mriki Mbah, teng kandang niki? Nek teng kandang niki mboten nonton ingkang janggal. Normal ya? Normal, namun gini kok sing wingi kok ayam mati kok sematan katae nika. Oh, sampai ayam mati 300 lebih lah. 300 lebih dalam waktu 1 bulan. 1 bulan. Tapi hari. dalam segi perawatan normal Pak ya? Normal, maksudnya nggak telat makan, nggak telat minum, normal ya? Iya. Maka nyuwun pirsa nggih janjanipun dos pundi. Oh nggih. Insyaallah nanti kula tarik yang ada di sini yang paling kuat, mungkin yang mengganggu di tempat sini atau penguasa yang ada di wilayah sini. Insyaallah nanti dinetralisir sedaya. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih, tur nuwun sewu. Tasih wonten. Rumiyin mriki niki kan kula cebloke jabong gamping. Nggih. Niku kok anten do ditingali sing wong ireng teng mriki niku. Oh nggih. Anten sing ireng tiyang kula eling niku nggih. Nggih Pak, nggih. Nggih namun niku. Sepenting betul kula sing ningali Mbak kok ireng kok salah. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih, sami-sami. Kita cari tempat dulu yang agak bersih. Ini banyak kandang ayamnya. Mas Anu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Negatif terkuat yang ada dalam wilayah sini, khususnya yang ada di kandang ayam ini, ketarik ke tangan saya. Sallallahu alaihi Muhammad. Semua penyusup mental semuanya. Hanya saya panggil yang masuk. Allah. Masuk. Terus apa ini? Mbah? Siapa Mbah? Napa gitu ning kene kabeh iki? Ndile Mbah. Tujuane apa? Kepengen ngerti Mbah sing lu kandangi sapa kok sering ana mati ayam sak ngono kae kok mati. Kandang ya aku. Kowe, wujude apa Mbah? Wujude kaya kowe. Kaya aku. Waduh, ngateng ndi Pak aku? Kandang aku sithik. Sithik. Wah, panggaran iki wis. Apa tujuan apa? Tujuan apa? Arep tak resiki tempate iki. Aja diasiki. Kenapa? Iki panggonanku ning kene iki. Mulai kapan sampean nang kene? Aku wis suwe. Sakliyan kowe sapa ning kene? Akeh sabojuritku ning kene kabeh. Oh, berarti kayak kerajaan. Sampean sapa penguasane apa penguasane? Penguasane sapa? Aku. Lah kok ngono rupane? Ganteng kok ngono piye? Penguasa ya gede dhuwur wibawa, sangat. Senajan aku aduh las, senajan aku ndek ning aku duwe wibawa ngono kene. Ceritane piye kok sampe manggon iki dhisik? Ceritane aku tinggal kene.
pasang dok kene digalekno kerajaan dok kene. Zaman apa? Zaman Walanda. Zaman Londo. Bisa saya sak arunge ana ayam iki kan ana jebong watu Pak ya. Gamping iku. Kok sering ana penampakan sapa iku asine? Ya pancuritku iki do nampak. Sapa jenenge sampean? Mbah Grendo. Mbah Grendo. Ya. Sesuk nyelah ya tak nggone Grendo kono mesti. Mbah Grendo. Sepenting gak Mbah Grendo sebo. Mbah Grendo. Tujuannya apa sampean menggone kene kok ganggu ayam-ayam kan apa? Ya aku wis dok dek kene. Wis suwe mangan ketepaan dok kene ditanduri. Diweki opo iki santapan. Bismillahirrahmanirrahim. Buka Allah Islam masuk. Iki mbok ya apa? Hadiah kenang-kenangan. Adem-adem ngene iki trecep no awak. Dirasakno Mbah, iman Islami dirasakno. Iya tak rasakno, malah trecep gitu Makin awak. enak, makin enak. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Sik. Nah, matane sik trecep iki. Kesikil nganti kondasku rasane trecep iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iman Islam sempurna. Prajurite carane kabeh, pasukane celuk kabeh. Kayak ngarep kabeh itu kumpul kabeh. Kumpul kabeh prajurite, pasukane. Langsung ayamnya diem semuanya. Mungkin yang dengar tadi rame, sekarang sepi. Cari kabeh ayamnya anu kayak ame cari kabeh. Kebalik, Mbah. Aku ingin terus cari panganan apa? Wes, ya Allah, saya minta makanan untuk sampean dan prajurite pasukane. Ya Allah, saya minta makanan yang paling enak. Iki untuk apa iki? Wis, kayak milih sembarang ono iku. Wah, Persediaan setahun habis itu. Ini nyata, ayamnya langsung diem semuanya. Ditarik semuanya tuh, yang di kandang-kandang itu semuanya negatifnya, tarik semuanya. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo cendelik dorene kabeh. Sidik-delik ketok kabeh, tarik kabeh. Rasa wedi. Anton lho. Wae prajurit. Pirang ewu, pirang triliun. Wakeh. Kabeh dijak Islam iki sing gelem, ora gelem dikene alas kono gen juga alas bluro. Prajuritku yo mesti manut. Ya wes. Ayo bareng-bareng diajari salat, diajari syahadat. Aku wae. Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya ikuti. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Semuanya. Ada Maka apik, wujudnya berubah seperti manusia semuanya. Kerajaan di posisi ini di singgasanane. Ning aja dileh yo. Kayak dhuwur ini ya. Tapi aja dileh. Enggak. Kayak dhuwur ya Allah, semua istilahnya pindah ke atas. Makin megah, makin mewah didelok. Megah apa iku? Istana makin megah delok. Kayak istanaku sing 10 kali lipat bagusnya, lebih bagus lagi, lebih besar lagi. Apa? Ini malah pemangkang ini. Kubah.
Wis lengkap kabeh iku tempat ibadahe, tempat istirahate. Sak dayang-dayange lengkap kabeh. Pramisu apa jenenge? Bojone apa? Permaisuri cik angele omong ngono. Permaisurine berjejer-jejer iku dhuwur kabeh wis ngenteni sampean. Mbah, bener berarti tanglet napa? Mbah. Sing nyebabno ayame pada meninggal iku apa, Mbah? Bulu panganan. Carane piye? Sesep. Mbok sesepi. Pangan getah tok berarti. Lha iwake kok gak pangan kenapa? Butuhku getah. Butuhe getih. Terus sing ning kandang sijine, Mas. Sami. Sing kandang sing ngitan. Oh, warung. Sementing saiki nggone wis resik, sampean diwangi jaga ning dhuwur. Nek ana gangguan kok njaba dibantu sing duwe kandang. Aja njaluk wah apa-apa. Wis kok iki. Iya, iki sepakane hadiah wis. Lumas tahun katek sak paso kami iki. Iya. Jaluk tolong yang di tempat usahane Masnya itu. Saya tak bayangno, aku ngerti anu Mas, ngerti gone. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa melihat tempat yang saya lihat. Ini tempat sing tak delok iki. Terus kan ngamano iku. Diresiki jarene kabeh iku, jak dadi ana pasukam saiki ne. Kabeh sing negatif sing ana ning warunge tarik rene kabeh. Penghalang-penghalange penutup-penutupe warung tarik kabeh. Tariknya dari manapun semua tarik. Endi? Kak ngarep sik. Kumpul kabeh. Buah-buahan bahagia. Tarik semua. Jadi pasal kamu kabeh. Harus kabeh. Makin Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertambah. Sallallahu alaihi Muhammad. Semuanya terikat jadi satu. Wis kumpul kabeh. Wis. Apa wujude? Barang kalir. Yang paling gede dhuwur sing kuwi satu alat. Apa? Wah. Kendhuwur ning kendhuwur. Kowe kan rajane mosok narik ngono kewalan. Itu beda. Beda-beda. Dadi anak bam kabeh iki, dadi anak jamaah kabeh. Diajari sing apik. Kowe melu aku. Apa? Wah. Melu ora? Ngomong. Aku ora. Wis buak dibuak, adem dibuak. Rentan. Tokoan.
Semua ikatan terputus, dengan siapapun terputus ikatannya. Surat tugasnya hangus semuanya. Allah, Allah, Allah. Wes ucul kabeh ikatane. Wes usul kalau sapa? Wes nono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Madem ya mana ya? Enak. Resep-resep. Jadi jamaah kabeh. ana tunggah. Istane dhuwur kabeh, jadi gak awur kandang istanane. Jadi bersih saiki tenggone. Ana pirang atus Mas ayam iki, Mas? 850. Ini ayam hampir 500-an, sama sekali gak ada suaranya. Nggih Mbah, matur nuwun, sampean wis berbaik hati, sebelum tak pindah. Aku malah ya butuh mangan. Iya, aku gak nyalano sampean butuh mangan. Saya kira mangan tinggal minta sama Allah, ya Allah, saya minta makan. Apa makannya disebutkan aja. Masalah beda manganku beda. Nah, aku kudu masuk sik, kudu icir-icir sik. Kayak mangan. Pergawe sik, sampean beda mangane. Sampun, Pak? Kudu mangan ki andane iki sopo krempo. Buahe lengkap, iwake lengkap, satene dian sate apa ora? Sate ku apa? Sate ayam ini otomatis sate ayam. Iki weteng wis kerucuk-kerucuk. Wis manganen. Doa makan lengkap. Apal gak doa makan? Ana tulisannya cilik kok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Gedekno sithik tulisannya. Tulisannya dadi gede kabeh. Wis diwaca iku doane. Fima razaqtana wa qina adzabannar. Wis anak buah menjak berdoa bareng-bareng, mangan bareng-bareng. Nek mangan enak aja dipangan dhewe lho ya. Diajak prajurite, rakyate. Ya gaib aja tahu kalau makan enak itu ngajak orang lain, ajak prajurite. Lah orang kok mangan enak kok delik. Dadi raja yang ngono kudu sing nek rakyate go mangan aja mangan sik. Mungkin bisa dicontoh oleh golongan manusia. Kalau pemimpinnya, rakyatnya kelaparan, jangan makan dulu penguasanya. Prajuritku lagi mangan lagi aku. Aku sisa-sisane prajuritku. Nah, ini sebener. Kalau semua prajuritnya makan, baru rajanya baru makan. Aku sing mangan dhisik ora. Justru prajuritku takon mangan dhisik. Baru aku mangan sisane kuwi. Kerajaan apa, Mbah? Kerajaan apa sing ngene? Kerajaan wis pokoke kerajaan. Jenenge sapa jenenge? Jenenge wis pokoke aku dhisik digaweno manduk kene wujud kerajaan. Wis. Jadi kerajaan gaib dulunya, memang kerajaan jin. Barane ngene iki. Kerajaan jin. Ono mujis-mujis. Kenapa nih? Mujis-mujis ngene lho kerajaan. Oh, iki. Kene iki Menara iku, Mbah. Selama di usaha ayam ana sing niat elek ra kanggo akeh. Ana kiriman ra. Intinya
sing duwe kandang njaluk tulung, sing negatif diresiki kabeh, termasuk sampean bantu ning dhuwur. Nek ana kondi ae dibantu ngresiki, wis. Iya. Kathah, Mas. Nggih, pun cukup sampean balik ning kono istanane. Sak buah kabeh, sak panganane pindah dhuwur kabeh iku. Ayo pamitan sik. Carane piye? Kula nuwun ngono. Assalamualaikum. Otomatis iso kabeh kok angel men ajarane. Wis. Alah maklum. Wong gak tau tulisan ngene-ngene iki. Iya. Pamitan. Assalamualaikum. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Semuanya pindah semuanya, atas semuanya. Alhamdulillah, mudah-mudahan tempat ini jadi netral semuanya dari energi negatif sehingga bisa lancar dibuat usaha, dibuat kerja, insya Allah nyaman dan hasilnya barokah, halal barokah. Amin, amin, Allahumma amin. Mungkin ada pelajaran yang menggelitik telinga kita buat semuanya. Tadi itu seorang raja, bukan orang ya, apa ya? Penguasa lah, penguasa gaib seperti raja, tapi beliau itu kalau makan nunggu prajuritnya makan semuanya baru dia makan. Masa kita manusia kalah sama demit? Ingat para penguasa-penguasa, tolong lihat rakyat jelata kita, jangan memperkaya diri, jangan mengenakan diri, tapi ingat sosial kita harus lebih lagi. Ini pesan dari saya, mudah-mudahan ada manfaat yang bisa kita ambil. Walafu minkum, mohon maaf untuk semuanya. Tidak ada niat untuk menyakiti siapapun. Ini hanya sesuai apa yang ada di hati saya. Walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.